Mokyo, Sukoyo, Poyo, Tetoyo Sukolo, Sukoyo, Karaka, Tetoyo Baka Blok, Blok, Keluarga Ibu Rupiah. Kati sifat kadri sikin mau ngami coyo. Kati sifat kadri siung uyung bakal sikin. Uko iwet berkai Gusti apu sumat-mat. Oke, semoga para marakah kita janji iwet marak Gusti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin dong, kita ingin siapa saja tak kaiwan. Thank you.
lajeng puji syukur alhamdulillah dosa menang atas jamiko ngajari unek-uneke unine asalane ngoten yen sewu wong dewi yen sewu iki asalane ngoten kecol nate nate rumiyin kang putra gadang patoban gerah ngantos sabun ya kang dipekai Gusti Allah kang putra mbinjing mbok menawi dikitan nek gadang rezeki ditanggepe banyak. Nanti jenengan sampun nampi rezeki saking Gusti Allah. Moga alhamdulillah. Sehingga saking nembali kula sak kanca, sak perlu ngluwari sedaya unek-unek panjenengan. Tujuane napa? Supados padhang sedherekipun jembar jenengan, jembar kesehatan sedherekipun lakon kang putra. Pramila semoga mriki bengi. Semoga para bapak ini nyusul ibu dan beri kita hadiahkan surat Al-Fatihah kepada keluarga Gum Ibu Rupiah sak keluarga mugi-mugi ing adicara kupat keluarga ing dasyang menika Gusti Allah dan sampai rahmat hidayah inahe pun laku-laku dumateng kang putra. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semoga tuh ya. Allah Allah